Ngene aja. Awake dhewe iki ning nggon kene iki ning nggon perantauan ya. Yen iso ki aja go ning kamar terus. Wis to. Ya guyub rukun karo tanggane ngarepe apa mburine ngono. Dadine awake dhewe ning nggon kos iki kudu iso duwe kanca. Ning nggon perantauane golek kanca sakake. Ngono. Dadine yen kowe umpamane keluwen to. Keluwen apa luwe, kowe nyanggone kancamu, ditawani madang, ya melu madang. Wis ngono wae. Sementingi aja sungkan, aja rumangsa duwe perkewuh. Ngono wae. Dadine anggepen keluarga ngono wae. Intine dianggep keluarga kancane awake dhewe. Mbok kowe golek sakake-akehe wis ngono wae. Digawe kentel, kanca kentel. No ya aja kentel-kentel. Ya duwe rasa piye ya? Duwe rasa sungkane ya ana. Rasa persahabatan ya ana. Sing iso ngira-ngira ya kowe dhewe awakmu. Ya dadine iki intine ya yen nek nggon rantauan kowe iki kudu iso milih kanca pertama. Sing keloro duwe rasa perkewuh ya iya. Sing paling penting dhewe jujur. Ya wis to. Ngono ya, wis ngono ae.